Wangi aku. Kene tak warai nggih kupat kan kowe sok iki wis bodoh critane. Aku warai ya. Nah, Lah aku diwarai ra, Lek. lah kowe kan Warai wis ya? iso. Sing kupat sing aneh-aneh. Oh, kono gawe dhewe nek kupat sing aneh-aneh. Apa ora? Lah aku ndak yo lali yo. Aku kok ndak lali iki piye. Yang ini ya. Ayo. Iya, Iki mlebune piye? Wes pokoke di slap ngono lho. Ben kira-kira dadine ki apik. Wah, mataku ra iso ya. Matane lah yo loro kok mosok ora iso kok. Sing mlebu-mlebu nih ya. Ora iso. Goblok kok. Kon iso. Salah kuwi. Rusukno ping 3 apa ping piro? Ngel. Ora iso. Lo iso. Iso, barang ketok ora iso. Dadi kupat kene iki. Yo iki lho. Oh, kuwi. Wah, kowe jan diwarai ra yes. Ini kira dadi. Iki. Ora iso bakal kowe kon Bimo. Sik. Kupat kok koyo ngene kupat opo iki? Kowe lah padha Kupat diwarai kok ora iso-iso. Sore ku yo gedung yo sak glugu. Ora ono. Ngarepe ne. Sing gedung-gedung BIKB kuwi ono kabeh. Sento urung Din. Urung ki lho ora ono tak gekne leng-leng ki ora ono kok. Gogo tai paling. Ah, gak ngomong. Lumayan yo nek entuk lho. Dibuka terakhir ki poso. Ya sing ndi Udin yo? Ya ta. Ora ono kabeh, Drun. Nek Ora ono lho. Ono gedung akeh yo akeh. Biayai saya biayai. Kalem. Ora ono. Kano. Ono ora? Jol kowe Din, usut ora iso. Kalem. Lumayan ki mu. Kurang Sik meneng nganteng. sepura. Di kodok ngono kok. Ora sing ono kok. Jenjene dhuwur iwak ora kowe. Piye iki sut. Mosok yo ora ono iwake iki. Lah piye nek wis tak ober tak oyak-oyak yo. Iwak itu mlayu. Padahal iki poso terakhir udah buka. Pas domane enak ki. Ono Din, golek apa ono Mas Din? Apa iki? Apa ya? Nah, kuwi ya. Apa? Ki lho, iki wae. Cocok kuwi. Ki sate. Masuk ra? Langsung. Yo, golek yo. Disak klopo no. Ora apa-apa. Ho. Ning iki buka iki. Ah, Ya Drun. Nih. yo ki Drun. Wah, akeh. Yo akeh yo, tok. Pintalan iki kok. Kayak bocah wingi sing kok ndoko wingi kae yo. Tak pentonge diasin yo. Wah, nek. Diwi, wemu. Ya Drun. Wis akeh lho. Lihat. Di. Wah, iki sing ono aku
kok andoko wingi Ora ode. kowe tak pentrol kowe kon. Ora apa kowe. Kowe ngenyek wong tua ning dhuwur nganti dikerekang-kerang tak pentrong dasmu sisa lenyok kowe. Kowe njaluk apa saiki wae poso-poso? Ora kok ngomong tadi terus tadi terus apa saiki jaluk hukum ya Komode penting aja. yo melaku hukum aso malaku tak hukum lah kupatmu ndikin Ora iso. ayo nyong dari meneh tak parai meneh Ora iso. Mau gedeng kok diwarai. Ora iso. Angel. Wong ora iso ya ora iso. iso kudune barang ketok kok ra iso Iki leboke mak jelep ngene. ayo pokoke leboke slap Ya bener ngene iki ya. ya bener Terus ya terus iki kene to oh masuk. Lah iki diwel-wel rene to. wis pokoke diwal-wal Iya iya. kok dadine apa Pokoke diwel-wel, pokoke intine diwel-wel ya. heeh Kowe iso apa ora mo? Lincah lho matane ukuran amati wae wis dadi apik lho untuk wakeh sangat. Ndi njajal kupatmu. Wong gendeng kok ora diwarai. dadi wit mau lho malah mulat-mulat iki ngopo Semangat. Kok diwarai wong tuwa kok. Ngene. ndaan kowe marah ya Ora iso kali aku namati. ya Allah ini lho kan aku dhewe yo kadang lali kadang ora kan Hasil mendapatkan kupat. Wah, ora iso. wong dedele ra umum wis dadi wek mundi hasilmu lho kowe gawe juara kuat sapa yo Kon dhewe kupat dawan. malah nang biar kowe Hei, ati cili. diwarai ra iso mutung mulih Ati cili. Ki gawa. Mutungan. wong mutungan Iki lho ana klapa, engko iso arep bodo gawe masak iwak rica-rica. Lah bos anggane nodi kok meneh. Menek kowe tak hukum saiki menek. Dhuwur, Masalah kowe njiko nyolong ndokku wingi. Dhuwur dhewe kuat aku. Menek, kowe menek. Lah nak Mana? tiba piye nge sebodo. Ora tak tampani nak menek nang nibo. Wes menek. Itu gede kok. Ya wis gedhe. Kok bojomu ya, Dik? Ah ya, tak bojoku yang gedhe nyelan kok. Sing ndi, Dik? Wis sing kidul. Sing anu wetan kidul kowe. Kowe sing janjangan loro kowe ya. Ker, Oke tuwa ki ya sang kemangkrang. karo kowe tuan ndi, Dik? Tuwa kae. Mudane terus. Alah, calana ora iso menek. Agi apa? Menek. Terus nibo ku tak tampani nang nibo 2 kilo ade kok. Ane masalah kok. Lho mau dihukum kerjane wong tuwa, ndo dijikok kok salah e. Tapi iya nah. Lu kon lawan kok. Lah? Akon Pak Wawan. Ayo engko Pak Wawan tak. Wong kok belum diakoni Pak Wawan kok salah e. Ini pina. Enak. Oh, cekel-cekel murah kabeh kan. Lah ayo aku rasake wingi cokot tangkrang loro kabeh. Ngono. Sape? Sape ndak padha dasmu ya. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله
nih? Warga besar Iya, Guyon. Mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faidin. mohon